Duh, ngetes kuping. Batuk ora. Ngetes kuping. Ning gedhe omah pintruknya kok wigati ning dolanan aja nganti gedhe omah. Ora urus ora. Kok jari kudan hati-hati ya. Pentung iki kowe. Karena waduh. Komen tenan iki kowe. Duh, aku ora ngomong. Aku mau semono kae. Bawa senjata kabeh. Baku kami kan kendang silamu. Sesumber lindung kencing kumalut untuk geto umuk kang jolonit di lumimba penyukuan bang ngerti aku ngertos mawon aku sapa sampean Mas Karto Mas Karto Marmo to yo ajeng apa sampean iki Mas Karto aku nampa dawuh supaya nemoni kowe aja to bajute nggon bakal takon bapakku karo pepundhingku Paman Durna ayo kowe mending kan Sekolah Goro Sino. Apa jauh aku lu karo karo kowe mo. Aku ki tekan kene iki. Nuruti rasane atiku. Wong kene kuwi tangan padha-padha kanggo ngerti wong tuane iki percuma. Aji godhong jati. Ora ana gunane. Kowe iki anake Semar. Pondok paham sak dunia niku nek anake Semar. Ini kami bapak dudu bapak kula sing asli kula pengen bapak kula sing asli namung Semar mata tunggale oh bakul kacahe ngerti nek bakul kan ae Semar kok niki pun ajeng napa sampean ajeng napa sampean kula to pikir ora oleh gawe sadaya dadi ndek penamon-namon kula lakoni Mas Karto Marmo wali kalaku sing tau dene abahmu apamu dudu abahmu ayo kenal aku rupa ya wani jembar aku ya wani kowe ladalah kompeng loro gigi pati kelawatan pendarat sinamasuk kanal mbako kok mantap pangane. Kok. Kar.
Aja tangan kosong kan. Oh, gaman kowe. Ora bakal tinggal gelagan nyolong pitik. Wong colong pawok nyolong pitik. Ayo aku kurbutet kok. Aja mengko sing maju. Kurbutet bakal. Ora iso duduke sapa bapakku. Oh, brapre nang kono masih lo. Patra patut banget antem goto pecah sebab. Jani jaji bentuk lemah itu lu kok aku metu dia pun ini mana wah itu namanya punyur teman ini hei Dorata serang wah mungkin dia mah jalur tangga nanti budas kan wah tuh jadi Bos, Dorata Sena, woi, bujet ora. Janji ni mah kepiye kowe? Wah, cah edan. Bocah ki nek edan ya ngono kuwi. Arep anake ta dipermudah kena kentir wis percuma. Nek iki dolan wong cilik. Wes bodan iki aku. Tiban dulu. Halo batukmu. Pun mau Den, pintas. Jane aku wong gede. Alah boten apa satu kendel ya percuma. Sing ngene sapa? Ayo lambemu. Kuwi meneng karo sampeyan. Jangan dhewe sampeyan kowe. Aku mangkel karo kowe. Serae. Untuk rumah ping kulatan jam niku ngetes kowe. Yo tanggo kuping kuwi bosok kowe. Ayo sorry wae ya. Ngopo? Loro apa boten? Mati kok mlaku-mlaku. Calone mati. Kami api calone kok. Dadar pundan aku barang. Nek kula mati rasa godhong lemah, goblok. Kok malah nek aku goblok. Lah kula mantan karo sampeyan dikono sesuatu tanggung jawab. Niki kula calone meninggal dunia sebagai Raden Kartowarma gawa godhong. Gawa godhong. Nggih. Apa kok doyan iki dituruti ten gundul kula niki. Piur dadi cilik-cilik nika. Terus belas napa kula. Oh niku saiki tanggung jawab sampeyan. Mau sampeyan dikono apa? Nek kowe lara tak lepe nek mati tau paling kok. Nek lara tak kabani nek mati tau lepe. Lah iki mongko kula calone mati. Wis rasa kuwatir. Rasa kuwatir. Aku duwe pusaka sing ampuh. Napa? Sumut. Iki nak tak pulut metu banyune. Yen pancen piloro iso mari.
Tahu sabke kowe mati sawur meneh. Oh niku syukur. Yo. Niku apike mawon. Niku ditetel mawon kula gawane. Tetel bathungmu kuwi tetel piye? Iki rasa ditetel iki pusaka gawan bayi. Aku kan kula mati ngaji dodol omah mriku. Wis ngene. Ojo kuwatir. Tak bantu aku tak manggon nanggonamu. Manggon nanggonaku. Ning liwat dhewe. Atau liwat dhewe. Aku makane bojo karo anake kok makane di aku nya sok ya boros. Aku manggon nanggonmu ora njaluk dapurmu kuwi ora. Aku tak manggon nang awakmu. Sak jerun kulit, sak jaban daging. Oke. Sak jerun kulit, sak jaban daging. Yo. Kulit iki, lha yo. Terus daging kulit iki, lha yo. Terus kok nek dipong sampean, kowe kepengin mabur iso mabur. Kowe kepengin ambles bumi ambles bumi. Yen kowe ditamani pusaka apa wae. Toto lewet sing nampani kowe batin sing nampani aku. Oke, siap. Kowe iki. Ya engko sik aku tak toto sik. Ngampek kan. Malah metu kene. Ya engko sik aku suwe sampeyan kok ya. Wis lambut detung wetenge ora mlebu. Aku tak toto sik. Wis nggih ngampet tebekan. Dino cicil matane. Mun wis dadek lah ngene sampeyan niku. Aduh. Orang gede. Ini menjadi ini kayak gue ini. Lalu kok merongkol. Raden kata apa? Jangan itu aku ya. Wis ikhlas kalau jiwa kamu ora ikhlas apa? Ikhlas tinggal keluargamu ora ikhlas apa? Aku namanya labuh kekarep aku. Nek durung iso ngerti sapa bapakku, obrabret negara wis pecah silang.
sapa ngono. Kowe iki pendeta sing waskita. Waskita kuwi ngerti sadurunge winara. Waskita kuwi ngerti sadurunge winara. Ngono kowe ngerti? Nomor sing anu Gusti pira kowe to? Ya ora. Wicaksono mergo pendeta sing pinter. Gandenge waskita, dari wicaksono, ayo duturno bapakmu ki sapa, Nak? Cangkem ki muni sapa bapakku ngono. Oh, bapakmu Semar, wis do ngerti. Nek bapakmu Semarang. Nek kae dudu bapakku sing asli, kae bapak angkat. Aku takon bapakku sing asli ki sapa? Nek ora duduke, ayo kowe minggat saka negara Ngastina kene. Rembat rebutan dan perito percuma. Kowe nang kene gawe provokator. Kowe nang kene gawe cilikane wong cilik. Ora ngerti dosa perkara. Kowe mengemari wong goblok-goblok ngono kae. Kok pengaruh ben manut karo kowe. Iya ora? Ora butuh ajar kowe. Terus salah ngapal negari mesti amal saking pengamuing pedus kepel bagong itu mau aduh bibar porok kamulo bibar sedaya anak-anak kula wongger nusun jata pitu biar anak prabu hei zakat yo barok gelak-gelain bumi malfane siap-siawanak bakong ramikat diladani kolopak setan oh coba rapi nanti penyakit rapatut banget gue pun sangat jenis penyakit boyo ben gusikin boyo ben pun sangat karo sampe saya kalau ngeten sinuun bol kopi bol dewa dan sampe gue tengah begini ku takut bapakmu ke sapa mah duduke kaya galuh bapakmu omahe ngono kae kula golekane kae karo bapakmu bagi kula golekane dadi cetha ngoten lho kan kula ngerti bapak kula percuma kula oleh nang dolan iki ora ngerti sapa sing juara kula niku nek mesti bapak kula niku nek bodho mesti kula parani kok kula sukumi kula jaluki dhuwit
Negane ora ngerti. Terus aku bingung. Iki terus bapakku iki sapa? Aku tuwitahno coba iki anake sapa? Cobi dipikir. Cobi sampeyan ora ngerti sapa bapakmu kuwi. Mesti takon ya. Padha kare kula. Kula ya nek ora ngerti bapak kula takon kok ora ono sing takon Joko Durna. Nek Durna ora iso, oh brambek negara Mas Jene bakal aku mangkocak-kocak kaya ora bakal lara kaya pun kula sekarang sampean dhewe nanti ngono kabeh kananku aja mintangan sasikile maju bareng engko nak rumah sampean sebabe sasikile maju kabeh mesti rumah sampean kula ora bisa sapa-sapa ora niate isut goleki bapak kula rame kan yang kalau jemput dia jam Baladewa Surak Merata Jaya Merata ungkap sasabada mungsuhmu Bagong ayo Baladewa maju ngene aja ming kowe Kurawa maju bareng ora bakal tinggal gelangan tolong main ayo mungsuhmu aku Baladewa iki gitu, begini pokoknya serine Bagong agawe bentar negara ngerti-ngerti ya mesti tak gawe bentar nek ngono ngerti sapa bapakku oh brabrek negara mesti ngomong sekali ora dikirim aku ngantos mertuke Bagong kirim lho wong sing pinter ora boleh pendeta Durna apa kowe lali kok nek iki disebut sing ampuh ngerti sadurunge arah sapa ya oh Durwati walah lali mergo dudu saka kaca paisan ayo toko-toko boleh iku Durwati mengko nek Durwati kok ora
ateges Pak Kresna ninggal saka kraton ngatupi kewajiban kedhek oleh negara ngamal wis bab kocmate kowe tak tutke nganti bisa lakon ngerti sapa mangan oke siap terus iki ayo Mondowati terus iki negara iki ayo kok tak gawane lha apa kok kowe lha apa ning sesuk kudu dibalike aduh tak ngene-ngene iki aku sebabe nek ora kula balike lakone anakku wis karepmu oke saniki kula Mondowati misalnya Mondowati kok ora ono kowe nang omahku ning aku tak londo-ado undang pun dene Pandhawa ngerti nek sing boto kowe aku oke terima
samusnya semedi mungkin pacaran mungkin pacaran dan Bijiling sasongko Tinon saking argani ngareko Tinon saking argani ngareko Karunaning kiasalon Alonang iku Diwadu dawuh kula rayu dan menggunung swadi dateng semua ingkang rayu dateng sumungan kawitipun yo takon ya kakang kudu penak menggunungake iki kados boten prayogi kanjeng diwaji sopo semurku rayu dateng menggunungake orang-orang iki wis takon ya itu pun sarana sumun pampun yo takon sejak diwadu ing sumumun nawos kumasan para kadang isi nawos monik sudah ono ing botol kawaso menapa ing ayowi kados orang para kadang isun panggung nembe peteng jayane ora bangun kasar ing ngendi masakan bagung sopaku nganti kakang sholat anggone sibuk kaos ora keladang saben apa ora tau sibuk kaos bakaten ora lajeng tasane ora insulis prasopo marang perkatan isu pandu sebaya mati sebaya mati yen ana sing menika kadang pandhuwu tumpes jagate Bathara Kresna yen ana mungkin perkatan isu pandu bisa satedak tulipun kakang barang sampai kamu kembali Kresna singayen pandulung mangrung wining cakra ingsun derek tekan tapel wates sing katon Ndorowati sawise tekan tapel wates sing katon Ndorowati ingsun mundhut jeneng sira Baliya Mbanono anakku Sobo iki satun dawuh Kanjeng Ndorowati Sobo cumatun dawuh Rama ingsun bakal tedak ana bata kawarsa ih monggo Rama iku pun aku ndherekaken praharjane kumaksa utuh sahabat kadang Sobo
laksono noto ya. Kadare mulai kados sakit. Tusuk ora kuning jelek. Mamane kan semua semacam saingan dono nopo. Aku ngakil aku marang sampe sama. Goblok ulungin sawoku. Goblok ulung sawoku. Bisa laku pangan goro-goro. Goro-goro itu. Goro-goro sekali pakai. Kalau mau nanti jual semacam pangan. Tinggal sampai terbujikan.
Selendang biru Nah, YouTube aja itu tim apa biasa. Asap ini mana ya? Khusus bagi Tunggul mengelocot laras siap-siap kok piye ojo kasihan karo jenengan mau lho ora ya wajan mah iki yo semuanya lah. Ojo dilewati, delok.
nyinjek. Kejambil lagi. Dalam. Sakale langkung jaksal dosa. Oh. Ojo wingi isi padha wingi. Iki nuwun pangapunten derek goro-goro sampun wonten request. Nggih. Iki langsung dipun waos napa pripun? Ya diwaca. Iki kula pandhemen Mbak Tatin kalih Mbak Elisa tesih patasan full. Nggih, nonton bola. Request untuk Mbak Jesri atau Mbak Puput atau Mbak Dewi mau minta lagu satu Ketuhanan Yang Maha Esa. Oh, satu lamunan, dua janji. Pengiring dari Mas Nur Kores Semarang Jawa Tengah. Kumohon malam ini dikasih. Itu sesuk ya Mas. Kumohon malam ini dikasih. Yes, apa sih sing arep diapone? Oke, menika dipun kersake Mbak Jessi, Yesri, Mbak Puput, Mbak Dewi. Mbak Jati Mustika, wah ini Ikan khusus. mereka dalam Acara ini Sumato. yo ora apa kok nyawet 50 kan yo dipun pinangkani kan Mas Nur Kolis. Mas Nur Kolis. Apa lagune Pak Bu? Ditawake Mbak Tati. Oke, dengan kali kuwi. Saruan Sidalu siapa? Pak Kulis. Pak Kulis. Komisen ya Pak Kulis, ora jenggoten ya Pak Sinto. Karena ora ditumis ora disinto lulus lolos. Ya. Ini sambungan Sidalu. Nah, ini pelok ya. Pak Korinoso. Sebenarnya aku Mas Bal-balan. Yo, yen wis rina enggal ratri kang katulu
sing gedhe Sampun nggih Pak Kumis. Mugi dadosaken renang pegawai panjenengan. Iki ana pira pamunutane kok pinangan kabeh. Nggih. Tekan pejabatnya rakyat. Weh. Kok weh? Yo dewe lewat ngalas lho ning kantor pajak iki tak yakin luwih yo bakal Lah iya to pangamanten ngakon.
Rano macan. Boten wonten nggih. Anaknya apa, Pak? Devi. Paling jebut. Ya pakai Devi jenis. Oh, ini iki aman. Aman, orang bener dong. Gemitnya kayak gini. Bener. Ini Devi teh. Kemudian ini kok. Siapa? Hati aman. Aman. Jadi terus pinaras dengan kata sangat nomor beriki. Wah, sih luar biasa. Mobil sampai terima. Amin, lumayan begini. Iya. Ibu-ibu ini nomor jaringan kok, Bu? Masih semangat ya? Lalu dengan biar padan mau beli persiapan apa namanya besar itu dan sakit mau beli di Polkesari aman di Polkesari tadi lagi sebut mulai. Kalau menunggu bakal karo bisa. Ya ngatakan iki wujude kula kali Elisa, Bu. Jadi iki boten ora kok nunggu Mbak Elsa karo Mbak Tati ini pancen kiai mriki sedulur-sedulur wonten peranan iki budaya kabeh. Direwangi melek sing alun atas, prihatin iki digo rezekine. Bisa. Aku sudah 2 kali nggih, Bu. Buat kalian yang ini, jadi ini orang ngejak aku. Esok nih. Ora kena. Larang. Iki kok mau ora kleru lembung ya siji. Ngerti mana? Saya bisa balik pas aku jatuh yang lain jadi Ini undanganku aku ya bisa paling ayo setengah tahun sak bengi. Tahun sak bengi. Kenapa, Mbak? Sesi siap, siap. Wah, tak beriku. Iya, hei. Ya, saya bos. Sebagai masih lagi. Aku lagi. Ada selebgram langsung kok enggak? Beres. Tukang bapak, tukang bis. Dari. Bapak iki yo nganggo popok karo tukang popok. Tukang bapak. ada barang ini kan budak kenapa? Krungu kok popok. Bobok. Bapak. Bapak iki kuping kok. Sesudah saking menika Pak sudah mau Pak. Aku wis Kamu wis lagi dong. Aku wis lagi. Iki gak ada satu serang gue bawa tuh. Lama ini Pakai bawa boten. Pakai. Ya karo wong ibu iki ngono. Ya, kok. Materialistis ya. Aku ora materialis lho, sama ini Pak. Wis aku Aku kok orang buku. Aku buat Pak. Mau lagi pinten lho? Pak Diono kakaknya Pak Warjo. Masakin apa Pak? Sama sisi depan. Oke, beres. Ayo kayak dinyanyi ya. Aku wiwitannya orang ini. Go. Lah, kono Mbak iki jatamu. Tolak aku. Jatamu lah. Aku lupa-lupa gak bisa aku. Sing katokan. Ora melu dulu kok. Larang. Sama lah tak bawani. Anak saya kok. Seken. Gimana hasilnya bos? Hasilnya gimana? Balik. Anyang-anyangan. Asroy. Ayang-ayang. Yo ngomong barang kok ngomong ora entuk lho. Jenenge kesel yo. Oh sepi Pak, ada ngomong Pak. Iki yo ora ayang-ayang. Lah tak ngoni to. Kok
gendeng ayang-ayang kok murah men. Wong latihan ngetake kopi perantian kok diaji 50. Oh, buri. Lah sama, kok tak kei nang sebelah ya. Tenang. Baru iki maksudnya. Lali. Terus no sosi
Lanjut kok. Akhirnya sing ngerti gimana? Ternyata masih gak dinai ya. Ayange ndi ayange Sabar bro. Ya. Waktu sedelo siap. Siap. Oh, ayangnya. Guys, biar tambahin. Ayange ditunggu ayange. Sama Mbak Puput, Mbak. Mbak Puput. Ini Mbak Puput. Mbak Puput. Ale. Iki ora do ngantuk apa ora do mulai. Durung ngantuk ya. Buruk. Sesuk iki Senin kerja. Selasa ya. Lho iki dina apa iki? Selasa ya. Saiki Selasa. Pokoke ses jor. Oh, sesdor. Ya tapi saya sesdor. Bos, Ya. hai kamu. Saiki. Hai orang. Kasih saiki. Ini Mbak. Yes. Kasih koplo. Eh, Sing koplo. duwe tahu lho iku kok. Bahagiamu wis. Beka ngobrol kok. Iki jaluk lagu lintas nasional. Gawane aku. Terus bocong bae. Nyanyi sapa Mas? Halo. Nyanyi sinten? Kita dhewe. Nyanyi sinten? Kowe ya. Lho, ini jenengan sinten? Kita dhewe yo. Kita dhewe. Mister Mendem. Iya. Banyak sih, banyak sih. Siap sawer. Ayo, sawer kowe. Mister Mendem. Mister Mendem. Ini gogonge kok rame. Sing nanggap iki. Anu to. Mister Mendem. Aku yo nanggap. Mister Mendem bas. Mister Mendem karo jawa gede gimana? Loro ku yo sekedar. Satu lagu. Mister Kentong karo Mister Bin ya wis. Oke, satu lagi terus lagi ya. Tabung jadi ya, Mas. Mister Mendem.
Ya. Pak Bunda dari itu sambung cepat. Bisa menang. Tekan subuh. Nah kalau sebelum dimakan ya. 100 meneh ya. Ya, tambahkan ya. Ya, oke. Baik ya. Wes yo balik wes. ACC. Soalnya bukan kamu ini harus dibahas Pak. Kasur. Sampah. Kasur. Dua kali ya. Gila nyawe. Tambahkan dong. Oke. Ya Pak Gubernur, antarakan seluruh kita, seluruh gubernur, kesatuan untuk tidak bersuang-suang. Ya sih. Oke. Aku sih bangun, cuma kita beberapa ini.